Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan channel Maknya. Hari ini jere ape dodol saiki yo rung kober, krupuke rung goreng. Diawali dengan 1 2 3 4 glowing. Iki aku arep bikin anu, wis telung dino ora rene aku. Nang gone mbae ape delok rasipan mang mangan yo apa. Mbae, mbae mangsa dirokromo diarjo Bengkulu Pura. Aku tak delok wong mang mangan karo iki. Lan wes. Mbak, wis mangan korong. Dadi ndek ndak atur karo kesetrum iki. Enak wong sing dermawan paringi ndok, Mbak. Oh iya. Nanti aku aduh ya ora sadu kono rawuh ya. Yo perlu wae. Eh, aduh iki aku anu ning gone Mbah Pongso. Kayake mana urung dijangan ya, Di. Kakek jangan lumbu saiki lho. Ya wes kita tambahi jangan asem. Wadah tidak ada KRP. Alah, iki sego apa waduh dikek ndok sapa sing ngekek iki? Ora wong sing dermawan. Ora wong aduh wong kene apa wong ndi, Dok? Wong kene. Wong aduh. Ya wis iki arek tempe, iki jangan asem. Kuwi jangane kok asik. Mangan jangan tok urung masak. Wis di anu di sapokna mak anti ya wis aku. Waduh isa-isane kok aki. Ya bantu kok. Oh tak banting isa-isaku kaya belum. Isa-isaku dhewe kalau takoki jembrong anti. Rene terus nggur kuyat-kuyut terus kuwi karepmu iku lho piye jajan wong ning nggonku ki aneh anggar bar mangan terus mire eh wis jogane wis resik kok eh delok pawon wis telung bungi ora rene kok piye wong repot dhewe ya nek terus delak-delak ya akeh tunggal ya banting ya padange salah ora jane ora mateng aku segot trak mong Angga hari ini bungkus saja makannya. Piye? Gawe sego bungkus? Enggak, tuku mau itu tuku. Ini tuku ya wis wong jede dhuwit kok e. Ben kok kuyar-kuyur tok ora kon nyuci kok tambah ra gelem nyuci terus karo piye lho iku. Ya iya dong, Mas, kayak challenge Bapak Angga kok. Ngono ne sekali-sekali ya nyuci dhewe, mosok kok cuci terus. Bedina ya wis nyuci ya sok. Dikasih challenge Pak Angga. Harus itu saling bantu membantu ora ro isa sak ora ngerti nek isa semake ngerti yo engko aku bar sasakene kowe gendang rono lho Mbak ya kon rono nek gak tumpakne motor kon aku yo sesuai nek ati ku ndekne diciblok mangga pecah lha iki apa mak delok lha kae Dek bengi sapa sing dolan rene mak kok akeh pokoke akeh akeh kandhane gak pun Oga engko nek latah nek jam-jam 1 utawa jam 2 ngono kuwi. Lape jane ning ngono. Engko dikoling lek. Golek lap te ning ngene apa golek lap bajune anggal iku lap semampir iku ora lap. Eh yo aku apa cerita anu tak dari saiki. Awas dumpe. Dodole. Oh wis aku ndek bengi wis tak biarno habis 40 jago. Iya, lah yo engko bar 40 ae kuwi yo tak dari. Ngene lho. Dodol saya aku sampai lari. Namanya bunda yang dari Bu Ani. Oh, Bu Ani. Iya, soalnya ini bocah jajan, uang gede jajan barang ki yo uang bar kepaten dadi ini yo ojo gak kena dodol yo bener. Dodol sungkan. Heeh, wis 40 e Mbah engko tak kulakno. Aku nek aku sesuk mulai wong aku mulai ndek setu kae yo aku yo dodol yo sithik-sithik jembah praene. Sok jembahe melok rono. Ani Bu Ani. Bu Ani sekomditar. Oh iya, Bu Ani. Terus sampe kon dodol sok 40 ae nek bar 40 ae kan bocah jajan iki cara mana ora gak ngono lho. Wong tuwek ora apa jajan yo yo ketok bar 40 kok nek ngene iki di hari-hari cek cara mana dina rawan rawane anu cek. Cek rawan. Cuti sampe kacang neh. Tak ana sampean sak kilo, ae kowe sak kilo. Tak santap dhewe sak kilo. Gorengane ati. Nah, iku. Tak sutah. Buntutan mbek kono iki. Iki kowe, iki Aris lho.
Pada Mbak Angko sing dapuran. Entak sapokno sedelok. Ngarep. Ala wong resik karek esek-esek kae, terus yo enteng. Wis ayo ning ngarep, critane ning ngarep. Kowe jeng bopok ning kene iki. Aku crito ning ngarep ning kene. Lah piye, kok iki senengane megah kangelan? Enteng nih semua sekasek nih. Apa ngene iki resik apa lek? Halo, nama siapa? Doki gombale sapa Mbah ning kene? Gule gombal dhewe. Sing turu kene sapa? Ora maksudnya gone angga. Nek mbok tutekno tutekno ora lepe. Banting. Kok sepe yo. Sepe kono lan ngubah mati. Rara iki ndang ana apa-apa. Ya wong lanang iki. Ya golekne ana anak dhuwit kecer jeneng wong. Ora lek dhuwitmu aku ya. Ya bukane anu nek ana anak dhuwit kecer wong tuake kan ya lali. Dhuwite ning apa sing sing omah adek kae nek aku ora usah. Aku ado omahe kok. Suntik-suntik kono. Golek iki. Tenan lho dodole anu pas 40 ae, pas 40 ae. Aku lakno. Tak kulakno. Lah iya, kulaan susu soda. Lha iki critane ki mang rene. Ya engko tamele ya ngeteri jangan bahan karo rawoe tempe gembuk. Karo sambang wis telung dina ora rene. Ora rene sak teruse ora apa. Yo pengen kowe dhewean ya ora apa-apa lah engko nek kowe dikilangan dino. Entar iki pendewaku nek mah yo oke. Apa nape dodol malah ngujur rene ratan. Halo pemirsa dimanapun berada, halo mamiku yang ada dimanapun berada. Hari ini aku ngresikno mae Mbah Wongso. Tak resikno kok wong nek aku ketingkakan. Iso-iso jere entuk rezeki untuk ndok sakrat. Seger. Seger no. Wis karek mangan yo. Terima kasih sing ngekeki. Yo matur nuwun sing dikeki yo aja dientekno nek mangan sithik-sithik. Soale ora nek sing golekno. Sita iki tak goreng sita bagi loro ora enggak kok tak. Iya le, sithik-sithik goreng. Sekilo isine 15 tak pirang dino wong sithik. Saiki ora nek sing dikeki wis padha renek bae. Wis mangan sak anake nek uyah yo dipandu uyah, nek kecap yo mate kecap. Sing ado iki nek enak yo diteri wong masalah omahe ado. Ngomong ya sampe dodole kono ae Mbah ya. Sampe barbatan pula tak kulakno. Halo memberku dimanapun berada Fauji, halo ponakanku sing ngelapor wae dadi Fauji, jangan lupa guys. Iki main di ponakan yo di channel jenenge Fauji TV, jangan lupa di subscribe, like, comment, share sakakee. Ponakane mae sing ngelapor wae dadi ben padha entuk apa dengan ada yang lagi untuk subscribe channel untuk member ngono kita share Pauji TV yang ada di Purwodadi. Halo selamat pagi, jangan lupa ya di like. Wih jek pon aneh maes ini nomor Purwodadi nomor loro Bulisa Padangan di pon nganten ya udah podo-podo mana kayak baturi berang rasanya di YouTube kayak apa. Wes, sik sober iki marang kok ngono ae. Lah kok pak dene ra kok. Heeh. Nek jero mrene. Ora apa-apa sing tuku kok jendela kok ngacak sing jopo ra piye? Kena udan kena mesai iso sorak maneh. Gak, Mbak. Jendela. Kok nek ning jopo kok malah usang-usung. Heeh. Ning kene kan iki cara mana jendelane dijogo kene. Yo ngono. Iya, Pak. Cukup piye, Pak? Alah untuk hukum berusaha cantik dan anak ini jobo mending yang gue sesoran menghindari dan mana yang gue kini rak bang tapi gerobaknya gak jelas mana ini kita mungkin wedang ya gerobaknya yang jelas bisa esok kompor tuku kompor kasih cili boleh mami anak satu tumpung satu tumpung satu dapur satu tungku satu gue kayak gue kurang satu ya sobi anak rezeki. Halo Mama Uti, iki Mbah Wongso telat-telat dhewean. Mama Uti, Mama Uti, Mama Jamila. Enggak ada kerjaan lagi suruh pesen apa ini? Westi, Westi. Pokoknya wis. Mau pani dorong, mau pani pitik, mau nae. Lah pe mergahe apa sikile kecintakan apa mergahe bangunan kecer malah coklat wisan.
Misalnya ya. Dadi ora klo sikil mlengkar kabeh kabeh mergo apa le, Mbak? Wis pokoke ya sisane ya jungok godhok edam dhewe ya. Ya wis tak cukupi semene aku nek ngeteri jangan Mbah Wongso ya. Jangan lupa di subscribe, like, komen, share sakake-akee. Karo ponakanku sing Purwodadi ku ya tolong Pauci TV di share. Di like, dikai tutur abang-abangnya berpodo berangkang kayak awal dewi sikwis menek ya gongko ya malam lambung dur. Wah cukup sebenarnya videoku ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan channel maknya yang berikutnya. Dadah.